huwa iyyakum minal aidin wal faizin wal maqbulin wal maghfurin wa adkhalana wa iyyakum fi zumratil muttaqin amin ya rabbal alamin. Amma ba'du. Wonten ngarsanipun bapak-bapak alim ulama, bapak-bapak kiai al-akhos panjenenganipun Bapak Kiai Haji Khalil Mustafa, panjenenganipun Bapak Kiai Haji Bisri Mustafa, dalah para ulama-ulama sedaya ingkang rawuh, ingkang tuhu kawula takzimi lan kawula dhereki. Wonten ngarsanipun para pinispuh lan para sesepuh, langkung-langkung panjenenganipun Bapak Camat Kecamatan Luar, Bapak Kepala Desa Jamus Kauman, dumugi sedaya perangkatipun ingkang sanget-sanget kula hormati. Mboten kasupen dhateng sederek kula donya akhirat, pengurus NU lan muslimat saha sakbanonipun ranting Jamus Kauman ingkang kita tresnani. Alhamdulillah, puji syukur kita unjukaken wonten ngarsa Allah. Awit saking peparingipun nikmat rahmat taufik hidayah lan inayahipun wonten saat sonten menika pribadi kawula saged sowan dhateng panjenengan sedaya lumantar dipun timbali dening pengurus NU ranting Jamus ingkang boten kanthi manggihaken alangan. Alhamdulillah kula saged sowan. Muga-muga pisowan kula menika pikantuk ridane Gusti Allah. Allahumma. Kula nek namatke bapak-bapak, ibu-ibu sakmene kae, kula kelingan lek bentuk konsolidasi pengurus NU MWC Luar nang daleme Mbah Turmudi tahun 17 Kang. Wekdal semanten lajeng ingkang dados ketua MWC pun Pak Kaji Mukhtar. Badhe pemilu menika milih wong sing arep dicalonke anggota DPR saka NU niku kula kelingan Pak Dulmanan. Tahun 17 kan. Ah nek kowe urung metu tahun ya. Kula kemutan. Alhamdulillah kula tasih dipun paringi saged sowan panjenengan sedaya. Muga-muga urip kula niki paring ana manfaat ya Bu. Allahumma. Cekak aos kula matur bab halal bihalal. Halal bihalal ki sakjane akone sapa, njur ben apa niku kudu ngerteni lho Kang. Nek kula teliti halal bihalal niku sing kanggo dasar niku dawuhe Kanjeng Nabi, Pak. Kanjeng Nabi ngendikanipun mangkana lahu madlamatun li akhihi falyastahilla minhul yaum. Sing cara Jawane sapa wonge ndek keluputan kedzaliman karo sepadha-padha mongko enggal njaluk ana ngapura nang wektu iku uga. Dadi jane halal bihalal niku nek cara hadis Kanjeng Nabi ora kudu nang wulan Syawal kok. Sak mangsane kula luput kalih panjenengan Bu gek wulan Mulut niki nek kula sadar nek njaluk ngapura karo sampeyan gek wulan Mulut ora kok dundur Syawal niki ora Kang. Niki nek delok hadis niki dene saiki kok ngenging napa nek halal bihalal kok mesti wulan leres napa mboten. Wong kula sampai semene tuweke niki nggih dereng nate kok kon pengajian halal bihalal wulan Suro ini dereng nate. Mesoal lan Syawal niki tak pelajari. Dadi jebulane sing nganakake halal bihalal nang wulan Syawal pertama
niki nggih ulama-ulama sepuh Indonesia. Dadi nang lancal ana ujung niku namung teng Indonesia, Kang. Teng Mekah mboten wonten. Madinah mboten wonten. Mesir mboten wonten, bar salat Id ujung mboten wonten. Kono maneh adoh. Tanggane kula sampean iki lho Bu, Singapura. Mpun nate nang Singapura. Al-halor ngluwar kuwi. Kuwi lepas salat Id ora ana ujung. Wong kula setahun nilai rono kok. Nang Mesir tineke cilik ya ora ana. Dadi sing ana ujung lebar salat Id niku namung Indonesia. Mergo sing nganakake niku pertama nggih ulama-ulama sepuh Indonesia. Dengan pertimbangan hadise Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kan paring dawuh. Man shoma Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sapa wonge nglakoni poso wulan Ramadan, le poso krana Allah, mongko rampung poso wong iku dosane di ngapura kabeh karo Gusti. Niku sing luput karo Gusti Allah. Nek sing luput karo sepadha-padha menungso niku tak kira nganggo poso wulan Ramadan ki ya urung iso rampung. Leres napa mboten? Wis tak contohke, tak contoh upama. Kula gek wulan ruwah nika nyolong sandale sampean ya Kang upama. Sampean ngerti nek sing nyolong sandal niku kula. Nah, terus poso tak gawe poso Ramadan. Rampung poso Ramadan, terus bodo sandal sing le nyolong mek sampean iki tak nggo. Sampean preso, kira-kira ndak ya sampean wis ngapura? Wis ngapura apa urung, Kang? Urung, malah lek batin kae. Kiai nek ora patek warasmu. Sandale nyolong ya dienggo. Lah niki. Dadi nek kula sampean mula Kangen Ramadan iki sing di ngapura iki dosa sing karo Gusti. Lah nek sing luput lan dosa karo padha-padha, mula ulama Indonesia ngawontenaken nang wulan Syawal iki dianakno halal bihalal nganggo tata cara silaturahim. Sowan sing nom sowan nanggon sing sepuh, engko gentian sing sepuh rawuh nanggon sing nom. Bodo-bodo ini kata ya Pak ya. Kene ya ngono ya. Gek bodoke ngoten nggih. Lebar salat ini kok do ujung yu. Nggih kula nggih ngoten kok lebar salat itu do ujung. Ning kula nyawang tiyang nggen kula niku lek ujung ora do tertib. Yen kula nek kene insyaallah ora. Ora tertib piye? Tak omongke yu. Tertipe wong ujung nek ndelok hadise Kanjeng Nabi, ridallah biridal waliden. Anak arep oleh ridane Allah kapan diridani karo bapak mbokne. Mula nek dina bodho sebagai anak iki nek ujung aja rono-rono sik. Krana bapak mbokne jeh urip sing kudu diujungi sik bapak mbok. Niku tertipe wong ujung. Ngen kula mboten nggih Kang cah nom-nom kuwi. Bodho wingi kuwi bapak mbone ora dijungi malah sing didhisik-dhisike ujung karo kethek nang gembira loka. Lah ora bener niku ora tertib jenenge. Niku tertibe wong ujunge nek anak karo wong tuwa. Nek bojo wedok yu gajah bojo ora. Nek bojo wedok kuwi cara hadis Nabi ridho Rabbi biridho zauji. Nek wong wedok sing duwe bojo niki nek dina bodho aja ujung rono-rono, sing kudu kok ujunge dhisiki bojomu ngono lho nah. Suminah. Kandhanane angel. Monggo nak kuwi wong wedok ora tertib iki bodho kuwi. Jam 11 niku ampun wonten wong wedok setengah tuwa tekan nggih kula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini yuk nggih. Mas Kyai ngaturaken delpan nyuwun pangapunten ya padha-padha ya yuk. Aku ya cok keh rumpute sampean sing gedhe ngapurane inggih. Wis tekan ngendi yu leh ujung. Alhamdulillah sampun tepung Mas Kyai. Oh, Kakang barang ya wis dijungi dereng.
Apa sing ujung rono-rono malah bojone ora diujungi. Ki jenenge ora tertib. Wong iki ana kok sing karo bojone tekan gek bodo tekan seprene urung njaluk ngapura ki ana. Iki wonge rene kok iki. Iki ya wong eno iki ora tertib ngono kuwi tak kandhani. Paham? Paham? Lah mula kula wani ngandani ngeten menika merga kula mbiyen ya diajari kalih bapak kula. Zaman bapak kula biyung kula isih urip niku nek dina bodho kula kedah ujung karo bapak karo biyung luwih riye. Lah kula zaman bapak kula biyung kula urip niku nek ujung sak lebare salat subuh. Ora sak lebare salat Id. Angger selebar subuhan bapak mandap saking musala, biyung ya medun saka musala terus do lenggah nang kursi. Kula nyedak salaman karo bapak, nek karo bapak niku lek matur ijazah tersih. Salaman Pak, ngaturaken selepat nyuwun pangapunten. Ya padha-padha ya nang bapakne cok akeh lupute, kowe ya sing gedhe ngapurane nggih. Nyuwun pendonga Pak, muga-muga paringana wilujeng donya akhirat. Ya tak dongak-dongake paringana bagas waras mulya donya mulya akhirat. Rezekine jembar bojomu barang muga-muga bola-bali manak. Wah, bapak niku lek ndongake kan bojone kan bola-bali manak. Niku kok mandi tenan to, Kang? Tekan mati ini bojo kula manak ping 12 kok. Masyaallah dongane wong tuwa mandi tenan. Niki nek ujung karo bapak. Mangke lek sampun ujung karo bapak, ujung kalih biyung. Nek ujung karo biyung ki ora iso matur. Angger dodok nang ngarepe salaman mek iso muni bu ngono ki nangis. Ora iso matur. Meng muni bu nangis. Sebab napa? Teng ati kula niku tukul pikiran. Ya Allah Gusti, aku ki anak sing wis akeh le ngrekasake biyung. Kanthi kan seprene aku ora iso males apa-apa. Kula tak angen-angen dhewe kula niku mbiyen gek cilik bayi digembol biyung sangang sasi lho yu. Awan bengi ora tau gembledak. Tenan kok, Kang. Tekan biyung lahirke kula niki 1000 lara dirasake biyung dhewe. Bapak orang rewangi lara. Leres, Kang? Leres? Wong lanang anggere bojone arek mana malah tak tudut ya. Tekan kula pun lahir niki kula isih ngrekasake biyung kula. Apa pendak esuk sore didusi. Angger wis lebar didusi biyung kula niku njagong selonjor. Kula diturukke nang sikil. Ndase nang kono. Sikile nang kene. Wedaki tapeli pupuki dibarut klambeni. Ngono kadang-kadang urung rampung lek ngambeni nguyah. Sing diyoi lakange mbokne. Tambah ngising barang. Sing disingi ya lakange mbokne. Niku nek bayi wedok ora patek lepas, ming drewer. Nek bayi lanang kaya kowe kuwi Jon. Ana nguyah kadang-kadang tekan rai kok. Ngono kuwi tak pikir kula urung iso males apa-apa tekan biyung kula niku pecah. Males meneh maleso. Wong tekan biyung kula mati niku kula niku tawa mon dereng nate kok, Bu. Dereng nate. Tawa pripun tegese, Bu? Gandeng kula mbiyen gek cilik wis bola-bali nguyohi ngisingi lakang lorone ibu. Sakniki kula wis gedhe tuwa, ibu nek arek ngersake nguyah apa ngising teng lakang kula. Kira-kira wis ana anak sing gelem tawa karo mbokne ngono kuwi. Ana apa ora, Bu? Ora ana to. Lah ngono kok bodo-bodo njaluk ngapura ora gelem pancen edan kok kowe. Niki nuwun sewu. Mangke nek wis ujung karo bapak karo ibu rampung, terus kula ya ngandani karo anak-anak kula niku. Bodho kurang 2 dina anak kula kumpulke. Anak kula niku mboten kathah namung kalih welas. Wedoke 8, lanange 4. Angger bodho kurang 2 dina tak kumpulke. Bocah-bocah kabeh nggih. Insyaallah 2 dina kas bodho. Besok dina bodho ora kena ujung rono-rono. Sing kudu kok ujungi pertama bapak karo ibu ya. Nggih, Pak. Terus bojo kula tak kandhani ibune nggih.
Kowe sesuk dina bodho kuwi ora kena ujung rono-rono. Mara tuwa barang ki nomor 16 aku. Sesuk dina bodho kuwi pertama sing kok ujungi mamas aku ya meneh. Alhamdulillah. Niku ndak bodho kelakon Bu. Anggere kula medun saka musala, jagong jejer bojo kula wekdal semanten. Anak kula 12 kok siji do ngadep njaluk ngapura. Bar anak kula pun rampung, bojo kula mlotrok teng ngarep kula terus salaman, Bah, ngaturaken sedaya nyuwun pangapunten ingkang sengaja ingkang boten, ingkang ageng ingkang alit ingkang lahir ingkang batin. Kula ya jawab, ya padha-padha ya Bu. Aku wong lanang ya cok akeh lupute. Kadang-kadang diladeni ora kebenaran, mejane tak iringke. Piring 12 pecah kabeh, mongko le mendre urung sah. Leres mboten? Niki dina bodho kuwi wong lanang karo wong wedok kon ujung. Tapi wong bebojoan ki tentu satu saat kadang-kadang ana kekeliruan. Leres mboten, Pak? Wong lanang diladeni ora kebenaran, kadang-kadang atine jengkel. Nggih nggih. Ibu arek njaluk apa-apa sing lanang iso nuruti kadang-kadang nyentimen. Lek nginep lawang rada seru. Niku ya kelupudang. Mulane nang dina bodho iki nek anak ujung sik karo bapak mbok, nek bojo wedok ujung dhisik karo bojo lanang. Niku tertibe wong ujung. Nek angger kenggone tertib, insyaallah diparingi ganjaran sing agung. Allahumma amin. Lah carane ujung niku dianjurke nganggo silaturahim. Mula Kanjeng Nabi banget ndhawuhake silaturahim. Kula nate maca hadis Kanjeng Nabi ing antawisipun ingkang kula panggih. Kanjeng Nabi dawuh silu aramakum walau bisalam. Kowe kabeh padha nepunga maring sanak sedulurmu. Senajan lehmu nepung iku mengkanggo uluk salam. Termasuk ketemu kanca uluk salam ki silaturahim kan. Nela ya ana to ketemu ra uluk salam. Malah ngeteko asai. Tangane didulur ra uluk salam ki jenenge ora silaturahim nek asai iki. Asai iki manane maksiat kok ndarani apa. Ya, dadi ora oleh ganjaran. Mula Kanjeng Nabi nek arep digolong silaturahim ketemu kanca kuwi assalamualaikum. Engko kono jawab waalaikumsalam ki loro-loro nek oleh ganjaran silatur. Paham? Paham? Lan kula malah malih nang manggihaken hadis Kanjeng Nabi sing bab silaturahim niku malah kaya semacam iming-iming. Kula panggihaken nanggon kitab Riyadhus Shalihin. Kanjeng Nabi ngendika ngeten, man aroda ayub satolahu fi rizqihi wa ayung sa'afi asarihi falyasil rohimah. Sapa wonge sing kepengin dijembarke rezekine, kira-kira kepengin jembar napa mboten Bu? Rezekine lan dipanjangke umure. Kepengin panjang umur napa gelis mati, Pak? Panjang umur. Wong kula ya tekan sprene iki urung tau krungu kok ngrungokke wong donga kok ya Allah Gusti, muga-muga kula kere gelek mati ngono ora kok. Oke sing tak ru ya Allah Gusti paringono panjang umur, jembar rezekine. Leres. Leres. Lah Kanjeng Nabi dawuh, nek kowe kepengin jembar rezekine panjang umure, fal yasil rahimah. Kowe merlokno silaturahim. Hadis niki nuwun sewu, Pak. Nek dimaknani cara bodon-bodon masuk akal. Kanjeng Nabi dawuh nek kepengin jembar rezekine panjang umure silaturahim. Niku nek dimaknani cara bodon-bodon masuk akal. Bodon-bodon pripun upamane? Sampeyan kan ora duwe duit, ora duwe apa-apa. Ning kok gelem medhayoh ora kelakon kaliren, Kang. Ayo, nek ora ngandel jajal. Ngono nang kono ora suguh ngaleh. Piyaten mboten. Iki cara dimaknani nggo bodon-bodon. Lan wong iku
Anggere isih iso silaturahim sajege ora kelakon mati kok, Kang. Ngandel ora, Bu? Wong ki anggere isih iso medhayah sajege ora kelakon mati. Leres? Mula Kanjeng Nabi le dawuh, nek kepengin jembar rezekine, panjang umure, nindakno silaturahim. Alhamdulillah. NU ranting jamus kauman iki alhamdulillah niki wau Pak Ketua NU paring pangandikan kalih kula, alhamdulillah Mbah NU mriki anggenipun ngawonten halal bihalal sampun 3 tahun niki lumampah, muga-muga iso lestari tekan dina kiamat. Allahumma pendak sawal nganake halal bihalal ketemu bareng-bareng ngeten iki insyaallah dadi dalane kabejan kok, Bu. Leres napa mboten? Kira-kira kula sampean kepengin bejo apa cilaka? Kepengin bejo apa cilaka, Bu? Bejo. Bapak pripun? Sedaya kepengin? Tak omongi, Kang. Kula niku mbuka hadise Kanjeng Nabi. Wong ki nek arep didadekke wong sing bejo donya akhirat, nang donya niki karo Allah diwenehi tetenger papat. Nek ora nyekeli tetenger papat iku aja ngarep-arep dadi wong bejo. Niku ngandikane Kanjeng Nabi. Ha apa patang perkara tetenger bejo niku? Kanjeng Nabi dawuh min sa'adatil mar'i antakuna zaujatuhu sholihatan wa ayyakuna auladuhu abrara wa ayyakuna khulatuhu sholihin wa ayyakuna rizquhu fi baladi. Cara Jawane wong kuwi arep diparingi dadi wong bejo donya akhirat, anggere nang donya ki nyekeli tenger patang perkara. Apa sing nomor 1? Nisbate wong lanang nang donya iki diparingi bojone ayu. Ane wong wedok bagus. Dadi wong lanang bojone ayu, wong wedok bojone bagus ki tetengere bejo. Mula wong lanang sing bojone ora ayu pupung jeh urip salin. Ngono ya. Wong wedok ana sing gremengi kula kaki ayu ra patek waras ngene ya. Kose ta yu aja kesusu. Ayu kuwi ayu apane kuwi ora kok teko wujude ayu ora. Wong nyipati wong wedok ayu niku garek ndelok sing nyipati kok. Leres napa mboten? Nek wong wedok ayu ki sing nyipati kula, upamane kula ditakoni karo sampean, Mbah Solikun, ngopo Kang? Nek cara sampean wong wedok ayu ki wong wedok sing kok ngopo? Kula iso jawab lho Kang. Monggo aku wong wedok ayu ki wong wedok sing mripate mblalak. Alise nanggal siji, untune miji timun, lambene nyigar delima. Kulite kuning langsep, irunge bangir, bangkeane ngebu meteng. Ayam lho Kang, kuwi nek wong nyipati wong wedok ayu. Ning wong wedok ayu ki nek sing nyipati Gusti Allah beda. Allah ki nyipati wong wedok ayu nang Quran, bukan ora ngendel. Ayate tak bacake. Fasolihatu qanitatun hafidhatul lil ghaibi bima hafizallah. Wong wedok sing ayu mungguhe Allah iku wong wedok sing tekun ngibadahi, duwe bojo banget bekti karo bojone, bisa ngreksa kemaluane, ora dibuka saenggon-enggon. Apa meneh kok silehke? Ora. Niki wong wedok ayu mungguhe Allah lho niku. Dadi ndek bojo bekti karo bojone tur taat karo Gusti Allah. Niku kan apa Gusti Allah nyipati wong wedok ayu niku kaya ngoten. Ane Kanjeng Nabi le dawuh khairu nisaikum alwadudul walud. Wong wedok sing ayu kuwi wong wedok sing dipek bojo wong lanang karo bojone banget bektine tur bola-bali manak. Jadi wong wedok anggere bekti karo bojone bola-bali manak iki cara Kanjeng Nabi wong wedok ayu.
Ya senajan bekti ning wong majer ora patek ayu lho yo. Paham? Jadi iki tetengere bejo sing nomor 1 nisbate wong lanang bojone ayu, nisbate wong wedok bojone bagus. Kira-kira Pak nek sampean tak ajar dadi wong lanang bagus gelem ora? Purun napa mboten? Ibu tak ajar dadi wong wedok ayu purun mboten? Purun. Wis duwe resepe. Dereng. Bapak ya urung duwe resepe. Kula nggawa kok niki wau. Resepe paringane Kanjeng Nabi. Wong lanang kepengin dadi wong lanang bagus mungguhe Allah. Wong wedok kepengin dadi wong wedok ayu mungguhe Allah. Kanjeng Nabi dawuh ajekno tangi gasik. Jam piro? Jam 3. Cok tangi gasik ora Kang? Ngopo? Nguyah. Ragumun. Ya tangi gasik nguyah ya nguyah ning aja dindek ngono lho. Nek bar nguyah ki cewek. Nek wis bar cewek wudu. Nek wis bar wudu nganggo pakaian sing nutupi aurat. Nek wis ngiji kok sajadah dijereng madhep kiblat terus usoli sunatat tahajudi. Wong lanang wong wedok iki anggere pendak dalule ajekne salat tahajud iki sing lanang karo Allah arek dadi wong lanang bagus. Sing wedok karo Allah arek dadi wong wedok ayu. Anggere ajek tahajude. Ngandel ora kan? Qur'ane buka wah dan wong NU ora patekno mudeng. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Wong kuwi anggere ajeg tahajude besok nang akhirat karo Gusti Allah arep dipapake nang maqam mahmud. Maqam mahmud niku pundi? Nang swarga. Kasarane tembung wong ki anggere ahli tahajud sok mati nang akhirat panggonke nang swarga. Kira-kira ngandel ora Kang? Sing ora ngandel tak kon jajal tahajud ajeng njur mati. Engko nek sampean nang kono ora papake nang swarga bali melehke aku. Ya, niki ngendikane Allah. Mulane monggo takjak ajar bareng-bareng sing lanang ajar dadi wong lanang bagus mungguhe Allah, sing wedok ajar dadi wong ayu mungguhe Allah. Nganggo tata cara ngajegake tangi gasik perlu nindakake salat tahajud ora ketung ming 2 rakaat. Ajar ya Bu ya. Kula matur ngeten iki ngejak niki kula ya ge ajar Kang. Kula ge ajar. Pendak bengi ge ajar tangi. Njur ajar salat. Kula nang dalu niku nek salat mboten kathah. Namung ngertangi bar wudu salat tahajud 4 rakaat. Pun namung 4 rakaat ditambahi salat tobat. Wong kula akeh dosane 4 rakaat. Mun rampung salat tobat tak tambahi salat mutlak 4 rakaat. Rampung salat mutlak 4 rakaat yo tak tambahi salat hajat 12 rakaat. Alhamdulillah Gusti Allah maring kekuatan pendak bengi nglakoni salat sunat 24 rakaat. Engko nek wis subuh, njur sadurunge subuh nglakoni salat fajar 2 rakaat. Insyaallah anggere iso ajeg kula sampean karo Allah arep didadekke wong bagus dunya tekan akhirat. Allahumma kula mboten wani perintah. Kula namung ngejak monggo awake dhewe do ajar bareng-bareng. Bab kula nek perintah kula dhewe wong urung iso apik dadi keajar nggih monggo panjenengan takjak bareng-bareng ajar. Ya Pak ya. Kira-kira do kepengin bejo ora to? Kepengin apa ora? Ya ayo mulai kok bengi ajar tangi gasik jam 3 salat tahajud. Niki tetenger bejo sing nomor 1.
Tetenger bejo sing nomor loro wa an yakuna auladuhu abrara. Wong iki nek arek bejo diparingi tetenger nomor loro, anak-anake kuwi dadi bocah sing bagus budi pekertine padha tetep oleh ibadah. Niki tetenger bagus. Cilik disuruh kon ngaji ya Bu ya, saiki iki gangguane bocah ngaji pun kathah sanget. Nek lek akon ngaji kok wis rada gegeden ora dadi wong gangguane cah ngaji sakniki kathah sanget. Leres napa mboten? Tak unduhke sing paling ganggu karo anak putu kula sampean ngaji iki HP. Pitados tak omongin ini aja ngomong ke wong ya. Putu kula iku sekolah TK wae urung. Walah dolanan HP ngungkuli mbahne pintere. Niku putu kula. Anak kula sing gede-gede sakmene iki wah luwih pinter. Ning tak sawang-sawang bocah ki angger kenemen lek dolanan HP dadi koclok. Ngandel pura. Niku anak kula kok yu. Ha kok koclok priye? Anjajal ora koclok piye? Wong nang mburi omah dhewe nggodoki HP. Kupinge sumpeli putih-putih kaya apa? Oh nggokok dhewe kok karo guyu-guyu karo joget nek ora wong koclok ora ono. Niku anak kula. Anake sapa? Niki mula monggo anak putu kula panjenengan awit cilik-cilik kudu disuruh kon ngaji. Insyaallah anggere wis cilik-cilik disuruh ngaji tekan rada gedhe sithik wis iso maca Quran kena diarep-arep dadi bocah sing saleh. Dadi tetenger bejane kula sampean tiyang sepuh. Ane anake kok nganti ora bisa maca Quran blas. Kanjeng Nabi lek ngendika medeni wong di anak nganti tekan gedhe ora bisa maca Quran babar pisan. Tekan ngibadahe ora patek bener. Niki mangke anak niki anggere wis akil balik kok nglakoni maksiat wong tuane padha uga isih urip atau wis mati kudu melu nyangga dosa maksiate anak niku. Tegese anak sing maksiat ning wong tuwa tetep melu oleh dosa niku dawuh Kanjeng Nabi. Hanya nggo dosane maksiate anake nek isih urip ngono ora patek krasa. Nggih napa nggih? Wong kula sampean ku pamane anake sing bodho ora iso maca Quran iki maksiat, kula sampean melu oleh dosa ya ora krasa kok. Nggih napa nggih? Sing paling abot nek anak putu kula sampean ora bisa maca Quran babar pisan, wis akil balik nglakoni maksiat, kula sampean sampun pejah. Nauzubillah, summa nauzubillah. Begitu anak nglakoni maksiat, Allah ndhawuhi malaikat dalem ula karo kelabang kae brukno nang kuburane bapakne mbokne. Anake sing nglakoni maksiat, bapakne mbokne nang ruangan kubur diamu ula karo kelabang. Ora ngandel jajal. Lho niki dawuh Nabi. Mula monggo supaya anak putu kula panjenengan dadi tetengere bejane wong. Kula matur ngaten menika kula nggih nglakoni wong kula ya duwe anak kula menika kalih welas, putu kula nggih dereng kathah nembe setunggal pujul 3 dosa. Putu kula nembe 3 dosa setunggal Kang. Kula ya prihatin banget. Awet cilik-cilik anak tak uyak-uyak takon ngaji. Oh nek tak ulang dhewe mboten do purun anak kula niku. Karo ibune dikon kae ngaji karo abah-abah. Ngopo to galak ngono wah. Dan payah tenan anak kula mboten enten sing purun ngaji kalih kula mergo jarene kula niku galak. Galak ya ngusap dodo to kula niku. Wong apike kok ngene. Anake ora dodo. Jane kula niku nek mulang ngaji anak mboten galak. Ming niroke. Kula zaman diulang Al-Qur'an bapak kula. Wong kula sing mulangi Al-Qur'an bapak kula piyambak. Nek ngaji karo bapak kula lungguh jejer. Kadang nang tengene bapak, kadang nang kiwane. Niki meja niki Qur'ane.
Makanya nek kula nang tengene terus ditangu tekan ngendi nang lehmu ngaji terus tak niki Pak. Terus dipresani. Tak wacake rungokke engko nek wis rampung tirokke ya nggih. Niku arek macake ayat diwulangke niku nek kula nggok nang tengene Bapak astane Bapak sing tengen niki mesti nggih nggodoki kuping kula sing kiwa. Rungokke tak wacake. Niku men rampung macake iki urung culke. Mangke nek kula lek niroke ana sing kliru keneng kuping niku. Dadi kula niku ngaji karo bapak niku setiap rampung ngaji urung tau ora nangis. Mesti nangis akhir rampung ngaji niku. Ha ngono ku tak prakteke kangge anak kula mboten enten sing purun, Kang. Aduh tobat. Akhirnya anak tak ulangi ora gelem, akhire sedaya anak-anak kula niku tak pasrahke karo kiai. Monggo Pak Kiai niki anak kula mboten purun tak ulangi kula nyuwun titip pados panjenengan cali ngaji niki sedaya anak 12 kabeh tak titip-titip ya alhamdulillah sangka berkah Allah lumantar kula nggih sak derajat pangkat derek gawe nabi anak-anak kula iki ora ketung bismillahirrahmanirrahim kabeh ya do iso oleh berkah Gusti Allah niki monggo anak bisa dadi tetenger bejo awe cilik-cilik kon padha ngaji. Sing nomor 3 tetengere bejo donya akhirat wa ayyakuna khulatuhu sholihin. Wong ki srawung sambendinane srawung karo wong saleh. Lah wong arep srawung karo wong saleh ini jar kula dalane gampang kok Pak. Kula sampean salat 5 wektune zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Niki kapan ditindakake berjamaah nang masjid nang musala setiap waktu panjenengan campur karo wong saleh. Pitados? Pitados? Niki. Engko syukur ditambahi. Nek dong ana pengajian sampean krungu senajan ora diundang mara. Niat ingsun arek nang jamus arep niat ngaji. Senajan ora diundang, engko nang kene kumpul karo wong ngaji. Niki jenenge kumpul karo wong saleh. Paham nggih mboten? Dadi wonge anggere wis sregep jamaah, sregep ngaji, iki berarti kumpulane wong saleh. Kuwi tetengere wong arek bejo. Ane wong ngaji nang janggut ya ora tau teko. Jamaah ya ora. Nek salat ning dhewe. Titeni modar ora konangan tanggane. Nggih nggih. Ora oleh berkah Gusti Allah, ora campur karo wong saleh. Lah nek campur karo wong saleh iki masyaallah. Engko pas pengajian kok dikita ora ketok. Iki Mbak Yu Fatonah nang ndi ora ketok. Sakit pirang dina ampun wonten setunggal minggu. Yo do diwacake Fatihah muga-muga gelek mari. Al-Fatihah. Wah masyaallah niku bejane wong campur karo wong saleh gek ijeh lara wae wis dikirimi Fatihah apa meneh engko nek mati dikirimi tahlil alhamdulillah iki campur karo wong saleh niku. Sing nomor 4 tetenger bejo wa ayyakuna rizquhu fi baladihi diparingi dalan rezeki ming nang daerahe dhewe. Nisbate wong luar dodolan ngidul rono ado-adoe ming nang Yojo mangkat esuk sore mulih ngalor ya mung tekan Magelang mangkat esuk sore mulih niki jenenge rezekine nang daerah. Wong sakniki niku golek rezeki kono sing tekan luar negeri leres napa mboten ya do oleh ning ora dadi tetenger bejo. Apa rezekine adoh kok nang luar negeri. Kok ora dadi tetenger bejo ngene lho yu. Tak crita cilik-cilik. Mandang anake cilik-cilik iki loro sing lanang lek dadi pegawai pabrik kena PHK leren. Sing wedok lek dadi pelayan toko ditokke. Lanang wedok ora nyambut. Bengi rembugan. Mas, nopo Dik? Nek sampeyan ora nyambut gawe, aku ya ora nyambut nang kondo.
Aku ki ya wis ikhtiar Dik, golek gawean rono mrene ning pancen karo Gusti Allah gurung diparingi. Sing wedok usul. Nek aku ya tak melu ada-ada nyambut gawe, sampean kira-kira oleh apa ora Mas? Ya oleh wong demi anak kok. Oleh ya wis nek aku diolehi, sesuk aku tak golek gawean. Mending ngono sing wedok. Mandang isuke lunga teko nang Departemen Tenaga Kerja. Daftarke TKW. Tenaga Kerja Wanita. Dilah daftarke ketompo. Terus dikabari, Mbak sampean lek daftar TKW ketompo, sok Senin mangkat. Dateng pundi Pak kula? Kowe oleh giliran menyambut gawe nang Taiwan. Bali omong sing lanang. Mas nopo? Aku lek nyambut gawe daftar teng Tenaga Kerja ketompo, sok Senin kon mangkat nang ndi nang Taiwan. Mula sakjroning mangkat aku matur karo sampean, sepisan aku njaluk ridane. Iya tak ridani wong demi anak kok Dik. Ping pindhone njaluk pendonga muga-muga mangkat tekan baline paringi slamet hasil maksud. Iya tak dongake. Ping telune Mas, gandeng aku lek mangkat dhewe, anak tak tinggal, iki tulung tak titipke sampean anake diupeni, engko nek aku lek nyambut gawe wis oleh bayaran, pendak sasi tak kirimi. Iya aja kuwatir jare sing lanang. Tenan sing wedok mangkat. Ditinggal sing wedok gak oleh sesasi aja sabar. 2 sasi sabar. 3 sasi aja sabar. 4 sasi aja sabar. Mandang oleh 5 sasi ditinggal sing wedok dicoba karo Allah. Apa? Anak cilik loro mencret kabeh. Walah jujeg. Wong lanang tinggali anak cilik loro mencret kabeh. Sing cilik candak, sing gedhe nangis, sing gedhe candak, sing cilik nangis. Suwe-suwe ora kuat ngempet sabar. Waduk karo medeli. Kono ora do meneng. Tak tekek sisan kowe. Ora ngrasake mbokmu gak lunga nang Taiwan golek kontol jaran ngono kuwi. Wong pengen nyambut gawe oleh kok mandang jengkel kok darane golek kontol jaran. Tak ora dadi bejo ta niku. Ora bejo ta ya. Lah niki mulane Kanjeng Nabi niku paring dawuh tetenger bejo sing nomor 4 diparingi dalan rezeki ming nang daerah. Ya muga-muga Pak Bu sedaya kula sampeyan kanthi wasilah ngaji menika dipun paringana berkah Allah.